Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jadu ajma'in sallallahu min al-ba'di al-aqra wa usman wa ila mustafa sallallahu hadratin sultan la ilaha wa la ilaha illa tasawwur surah wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal akhdhu an syaikhin 'arifin billah lan ngalap an syai'in saking guru arifin billah kan ahli ma'rifat amrun daruri perkara kang prinsip penting pokok bid tasawwuf ing dalam tasawwuf lil kasbil yakin kanggo usaha golek keyakinan. Jadi wong untuk mencapai makom yakin niku memang boten semudah kaya bahasane. Keyakinan niku tempate teng ati. Nah, niki wong sing oleh ndadosaken wujud ngalap nuduhaken wayang yakin disadari yakine ana apa ora, niki disithik kudu nganggo ilmu. Nah, wis nganggo ilmu njaluk pitulung maring Allah men atine kebuka ngaweruhi napa bae sing dadi sebab nure Allah sing ana nang ati dilebokaken maring ati dadi yakin. Sebab ana wong ngerti ilmu tapi yakine langka. Aja dikira wong sing non muslim ora menguasai Quran, menguasai. Jadi kitab Quran sing dimiliki kanggo wong sing netepi agama Islam, aturan syariat timen wong ibadah niku merupakan ketentuan hukum. Nah, mereka yang belajar Quran hukum tentang masalah syariat agama niku mboten perlu yakin, tapi ngerti apa sakjerone nang Quran niku dipahami. Tapi paham yakinnya langka, sebab mereka tidak yakin tentang Islam. Jadi pengetahuan Islam ngerti. Nah, mulane wong sing cara segi diambil teori pendidikan sampai kepada level untuk mempelajari agama yang lain disebut perbandingan agama. Itu boleh membaca, tapi tingkatannya pengertian kudu enten syarat. Ora saben wong belajar agama oleh cara segi hukum mboten sembarang. Perbandingan agama niku minimal orang yang sudah masuk sarjana tingkat pertama. Jadi pengenalan awal nang tingkat wong sing alia utawi menengah atas niku baru pengenalan. Ajarannya belum bisa. Mulane perbandingan agama niku memang teori ilmu, boten keyakinan. Mereka berpaham ngoten. Terus kayak penjenengan maca komik pege. Nah, sehingga orang yang mempelajari agama lewat Quran itu paham. Seperti seorang pengajar perbandingan agama mengerti tentang agama yang lain. Niku sebab mereka pengetahuan agama yang lain. Nah, mulai teng mriki pun sebab oleh ngalap guru sing ahli arifun billah ma'rifat. Lah niki wong sing ahli ma'rifat berarti memiliki keyakinan. Niki maksudnya ngoten penjelasane. Yen teorine ilmu diwaca gampang wal akhdhu an syai'in arifin billah, terjemahane kudu loro wong sing ahli ma'rifat. Oh iya, kan nerang nama makrifat bisa. Wong liya bisa nerang nama makrifat kok. Sebab hanya mereka pengetahuan. Tapi untuk memiliki wong sing dipun sebat sehun arifin billah, perkara
sing teng mriki maksude wong sing menurut hakikate wong sing nggo makrifat, bukan makrifat pengetahuan. Ya, ngoten niku. Lah niki sing kudu dipahami. Dadi yen kurgo pengetahuan bae boten napa-napa kaya wong belajar sejarah. Ya, merupakan suatu bagian daripada ilmu. Belajar ilmu niki, belajar matematika boleh. Tapi barang wis dipelajari itu menurut realitas sing enten mboten mesti dadi jaminan. Kaya sampean dipelajari pengetahuan ilmu bumi ibu kota Bandung wis ngerti tau wis. Lah saiki yen wis ngerti manfaatnya apa? Ngerti tok, tapi apa kudu ning Bandung? Ya ora. Pengetahuan namine niku bukan menyangkut keyakinan. Lah, mulane teng mriki kudu ngalap syekhun arifin billah amrun daruriyin fi tasawuf li hasbil yakin. Teng mriki ditutup. Nggo usaha men ana yakin. Lah, wong sing nerangna supaya ana yakine niku dhisik kudu punya yakin. Teorine wong yakin, kowe ngerti perkara sing nang akal ora mlebu, satu bagian daripada arkanul iman. Napa wujude? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Lah perkara ghaib niki mboten bisa mlebu nang akal. Sebab susah diprediksi nganggo akal. Pertanyaan kubur, mawa siratal mustaqim, neraka, swarga dan seterusnya, hari kebangkitan. Niku cara akal sulit. Lah Jibril menanamkan keyakinan pada orang ini, pada manusia, sebab ini berlaku untuk siapapun. Saya lagi bentuknya manusia apapun bangsanya wajib. Salah satu unsur bagian dari iman. Yang kurang ngandel maring Allah tok orang ngandel pertanyaan kubur ya ora sah iman, rusak. Niki pengertian tentang Syekhun Arif. Wong sing sehnya sebagai ahli ma'rifat, sebab menyangkut masalah gaib. Ngoten niku. Lah termasuk arifun billah, ma'rifat ngenal mari Allah. Jadi umpama wong awam, kok nyembah sapa sini Allah wis tau weruh, Lah wong weruh sing disebab pon manggel primen. Cara segi logika iblis sangat enak nih untuk menghancurkan kerusakan imannya dia. Mulai kudu spesifik. Sebab keyakinan gone nang ati sehingga Allah memberikan petunjuk. Harus diisi Allah yang menghendaki orang ini ada imannya. Mulai berlaku perintah dari Rasul. Saiki kon dianyar-anyari jad itu iman aku. Lah rusak imannya sebab orang diisi kurang ngaku dewek. Iya, nyok iman, tapi pengakuan dirinya itu tidak ada. Nah, untuk pengisian iman sejen karo Islam. Yang Islam niku aturan. Ini itu macam-macam seanane perintah karo larangan. Sing bentuk perintah karo larangan niki wau dituruti apa ora, niki ikatane nggo iman. Mulane yen kula panjenengan diikat ngaturan niku pasti sing kewajiban sembahyang dipanggil ya ayyuhalladzina amanu. Oh ya niku. Wong sing enen imane baru diperintah untuk sholat. Lah sing ora sembahyang, sing ora ana imane ora kon sembahyang dhuwur, ora kon asar. Jadi yang panjenengan memberikan pengertian niki supaya umum nyambung nyadar. Yen ana wong wis ngaku iman, ya, tolit diperintah gon sembahyang, kok tersinggung, lagi gampang mengevaluasi. Bisa tersinggung. Sebab jerone langka imane. Jadi ilmu tarekat itu duduk istilah badek-badekan ngawak boten. Sebab iman itu yang mengetahui Allah, sehingga perintah siapapun orangnya, apapun bangsanya, bagaimanapun segi ekonomi latar belakangnya boten pandang. Wong miskin, wong kaya, itu iman sama tingkatannya. Keyakinan. Nah,
Sehingga iman yang semacam itu dinilai oleh Allah ada ilmu untuk diketahui, bukan untuk dirinya sendiri kecuali Allah orang lain. Dalam hal ini ketika Rasulullah SAW ngei penjelasan tentang anak si jiwa Medina sing ora anak imane, ki kan lugune Allah sing ngerti. Kanjeng Nabi boten paham yen ki wong imane langka ora paham. Tapi Allah membuka pintu ilmu, nur cahayanya Allah yang diberikan kepada seseorang, sehingga Allah nuruna wahyu qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu. Lah niki ilmu sing Allah berikan kepada Rasul menunjukkan ngerti yen Abdullah bin Ubay ora anak imane sing Gusti Allah. Lah dadine Allah sebab Kanjeng Nabi jerone anak imane. Cahaya itu mantul dari Allah kepada Rasul masuk. Orang nganggo papan tulis, orang langsung malaikat Jibril yang memberikan pendidikan itu. Kayak kowe. Wong liya durung pada paham. Termasuk Abdullah bin ngerti, masa ngerti ya Muhammad. Loyo niku. Jadi nek dipun yakini lan didalami dirasakna nganggo roh, Quran iki masuk akal. Hanya orang belum terbuka. Nah, sehingga dengan pengertian ini Rasulullah yang mendapat bimbingan dari Allah diberitahu. Kenapa ya Kanjeng Nabi kau ngerti? Iya siapa memberitahu Allah sih? Wahyu. Nah, kayak baru Kanjeng Nabi paham, gitu. Yen Abdullah bin Ubay dielingna Abdullah, ke Gusti Allah wis nurunaken aturan. Kon aja ngomong nyong iman diobral. Ngomong Islam. Biar bisa ngerti. Kayak kemenungsan. Ya wong Rasul yang ngerti lah. Baru dia kaget, sahabat yang lain kaget. Berarti yang kaya nyong pada karo Abdullah wong tersinggung kabeh ngerti piye. Tapi yang ngomong Islam, walakin qulu aslama walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sak temene iman kuwi nang jerone ati. Nah, teknis Quran sing wau mendefinisikan Quran itu tadi tentang iman iku nang jerone ati, baru Kanjeng Nabi untuk memberikan penjelasan. Yen gaya kowe berarti rusak kon ngakune iman. Ayo dianyar-anyare. Halus bahasanya. Belimone ora kanggo. Cara segi politis, ki sebenarnya omongane Quran dawuh Gusti Allah wahyu, kowe batalna ngomongnya ngaku iman. Salah kowe. Keras, tapi teknisnya halus bahasa Quran. Hebatnya teng mriku unsur ilmu Al-Qur'an. Bijak. Yen kula terjemahkan nganggo istilah politis, kowe bahasane alus. Kaya kowe aja ngomong nyong iman, ngomong nyong Islam. Alus. Padahal hakikatnya itu merupakan ajaran. Iya, pendidikan yang sangat-sangat prinsip. Mulane teng mriki amrun daruriyun. Amrun daruri niki wau merupakan perkara pokok. Sehingga semua apapun amaliyah kita kalau tidak dilandasi dengan iman tidak bisa keterima. Mulane disite dudukun sembahyang tapi iman yang disit. Nah niku siji metode dakwah niki. Cara orang dakwah teorine Al-Qur'an niku halus, maha halus sehingga tidak terasa. Tapi sing semonten lugune omongan sing jelekit, cara omongan Tegale. Ya, aja ngomong pendobral, ngomong Islam ngono. Sebab memang nang jenengan. Karena proses ini Allah memberitahu pada Rasul. Terus primen penyelesaiannya? Dianyar-anyari, berarti kan istilahnya orang ditolak. Tapi mulane ku bahasane rusak, bodol. Imane cara kula gambaraken niku jerone menungsa nang ati iman kula gambaraken Mesir. Menungsa ibarat kaya mobil. Lah niki dadine
mesinnya ana, mobilnya ya utuh, bodinya apik tahun 21. Tapi mesinnya bodol, di starter ora jalan. Apa artinya? Mulane bongkar saiki, kudune ki turun mesin. Panmene turun mesin kan motor anyar. Ayo angel temen ya. Wis sing ahli mulane halus saiki dianyar-anyari. Priben sing bodol bang endi? Sing rusak nang ndi? Lah wong sing ngomong niki kulam tu'minu Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi. Berarti bengkel iki Kanjeng Nabi. Oh, walakin qulu aslamna wa lam yalima. Oh, berarti ke sumber mesin sing ana ki roh sing jumlahe 7. Ya, roh kita kan ada 7. Lokasi nomor 1 roh wilayahe Latifatul. Coba tingali gambare sing duwe brosur dibuka. Ya. Wilayah roh enten 7. Nomor 1 wala Latifah namine alus sing latifah alus sing roh niku sing nomor 1 Latifatul Qalb. Ati tempate sanging soreng susu kiwa. Ya, Latifatul Qalb. Geser ngiwa nengen gesere niku enten alus sing roh sing nang soreng susu tengen namine Latifatul Ruh. Ya, begitu penjenengan diangkat, ya Latifah sing nomor 3. Ya, kowe geser sandure susu kiwa namine Latifatul Sirri. Terus geser ke kiri dhuwure susu kiwa nomor 4 Latifatul Khofi. Kowe wilayah ngeros. Ya, terus ning tengah pulungati lah niku ana nomor 5 disebut Latifatul Akhfa. Ya, demek kok Kiai. Ngomong tok diwaca tok ya dimek dipraktekna priben Kiai. Endi nomor 5? Ya, nang ngene nyong sing ngomong pri, men Kiai ne bae ora apa. Latifatul Akhfa pundi? Ya bingung ya. Kowe tak dedok. Nomor 5. Iya, ya, niki ilmu neng torekot nyatane sing pantes sing ora paham kudu paham wong kiai. Go nuding Latifatul niki nuwun sewu aja tersinggung kula ngomong. Emen ana perhatian kaya kowe. Bolane nang mriki ketingal. Ya, aja kiri-kiri mana merek profesor doktor aja dingin. Iya. Iya, walaupun kaham macam-macam, tapi ruh itu lain. Saiki go nuduna Latifah be angel primen oleh. Sebab niku prinsip nang ilmu thariqat, kedudukan Latifah niku prinsip. Sebab masing-masing punya hawa nafsu. Bisikan masuk. Ayo niku. Lah bisikan mana yang kula panjenengan dikuasai setan disebut hawa. Lah niku loro. Geser nomor 6. Dhuwur antara tangan tengen karo kiwa. Weh tuding, iya orang nang bathuk alis kiwa karo tengen niki nggih bates sing kula panjenengan mikir. Lah nomor 7 bunbunan. Lah niku Latifatul Qalb mewakili niku maksudnya nomor 7. Latifatul Qalb utawi jasad maksudnya seluruh tubuh. Mung ditulis nang nomor 7 nang bunbunan maksudnya Latifatul jasad niku alus sing roh sing ngubengi sanjabane maring daging sanjerone kulit kuwi roh namine Latifatul jasad. Sehingga ketika orang ditalkin ada 2 unsur, kudu ngerti mana kedudukan Latifah yang 7. Kowe kudu paham. Sing nerangna kudu syekhun sahih. Siapa? Orang yang mendapat izin memberikan penjelasan mursyid. Mulane mubaleng hati-hati. Kaya niku. Syekhun sahih ma'dzunun dadine di istilah ma'dzunun. Iya, sebab yang orang diizinkan tidak mampu dia untuk menerangkan hal ini. Upamane mampu ngawal. Ya orang meyakinkan dia itu. Mulane mriki teng mau dituntut likas bil yakin. Teorine untuk meyakinkan dirinya sendiri dia itu harus sudah ditalkin yang Latifah 7.
Mulane latifah sing warna pitu mengko akhirnya ditalkin. Asal sudah mampu dari latifatul qalbi nanti dipindah talqin. Penalkinan roh itu untuk melakukan auratnya warid, nanti orang yang menghendaki kehadiran Allah berjumpa itu zikirnya ismudzat. Jadi pertama ditalkin latifatul qalb, talqin. Nanti kalau sudah mursyid tahu pindah geser ke kanan, yaitu disebut latifatul ruh. Memang ditalkin mana? Nalkine sing ditalkin zikir ismudzat tok. Allah mana? Nanti kalau sudah dinilai oleh mursyidnya secara rohaniah mampu untuk dipindahkan kepada yang ketiga dipunbat latifatus syirik, ditalkin maning. Selesai dia itu mampu pindah sampai yang keempat latifatu khofi. Niku sing ditalkin nang khofi ya Allah niku ismudzat. Boten la ilallah. Lilallah niku amalan yang lesan, fisik. Jadi dikirin roh, iku yang untuk dikir ismudzat. Jadi 7 latifah sampai yang ke-6 ditalkin. Rampung, cukup beda oleh mursyidnya kepada latifatul jasad. Sehingga zikir seluruh tubuh ismudzat tok zikirin. Betul la ilallah, betul. Jadi la ilallah itu ketika zikir jahar dirasakan seluruh tubuh. Balik maring kula ngomong hendak capeder. Yen seluruh tubuh zikir la ilallah teknise ora segampang nang tulisan. Primen prakteke kudu nganggo guru. Yen kurma catok gurune langka ora sah setan iki gurune kok. Kaya niku. Mulane hati-hati. Mulane ana wong sing diarani pinter, diarani nguasai latan cerita ngawur. Dia itu teoritis. Kayak penyanyi susah bisa nangis ya sebab itu artis. Bintang film ketika jadi lakon nyatanya ini susah. Ya kita perjalanan yang menjalankan film cerita. Tapi dia tidak susah. Gambarannya koyo itu. Jadi roh ketika zikir jahar seluruh roh itu merasakanlah. Mung beda wilayah ngerasakan lah roh. Bang di, ki kudu ana gurune. Kaya niku telah merasakan rohnya ketika zikir lisannya mengucapkan kalimat la. Pintu setan masuk dari depan tidak bisa sebab rohnya sudah ditutup oleh kalimat thayyibah yaitu dengan la. Nah, berarti pintu ini yang setan masuk lewat belakang dan depan karena ada tulisan la tidak mungkin masuk. Ketika zikir ilaha 2 latifah. Pintu yang dari tangan, kanan, tengen niku wisene kuncine, dikunci ruhnya dengan tulisan ilaha. Nah, ketika menyelesaikan ilallah kalimat thayyibah utuh berarti roh 2 latifah yang sebelah kiri yaitu latifatul qalbi dan latifatul khaufi niku enten. Nah, selesai membaca la ilaha illallah, kira niki enten bekas yang tulisan la ilaha illallah. Lah saiki nek kula panjenengan merasakan kaya niku, walaupun nang dibae jerone anak rasa tulisan la ilaha illallah, tapi angger oleh zikir urung bener, mon yang nganti ngiler gen sampean zikir ora bakal ana tepate bekas langka. Pripun? Bekas ya. Kapan ada bekas berarti teori niki dilakoni para sahabat. Sebab Qur'ane memang kaya niku innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat. Getaran. Dadi niki Qur'an. Yen wong kok ngomong ngene la ilallah ada bekasnya itu harus ada cirinya apa wajilat qulubihim. Terus berkembang wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. Lah kok wong kiye yen tulisan jerone tulisan la ilaha illallah ana bekase kowe ngerti wacana Quran ngandel. Lah saiki sampeyan wis ngandel apa sih bingung? Ya, itu. Lah Qur'ane wis pirang-pirang 30 juz nerang nanggo kehidupan bahagia tapi dengah ana sing ora cocok karo awak wis apa? Kita cerita kiai ini durung tahu mati kejaran apa ora apa.
Wis setan pinter teman. Yen cinta swarga disenggake tok kon ngomong apa? Kon ngomong kaya kau wis tau nang swarga, kiye nyong wis tau nang swarga. Sampeyan jawab men. Setan wani ngomong kaya kowe. Iya setan sing nang swarga medun. Ya, mbah niku ngomong, mbah ki orang ngandel ditekane. Kan orang ngandel ngomong, nyong ki sing nang swarga karo Adam. Ya, kon wis ngerti apa ngomong apa? Setan kok bisa kaya gitu? Wis koyo niku digetak kaya niku sampean kemperingat. Iya, bene sampean nyerang kempon kula. Lah wis lagi dikempit ngalor ngidul dadi sandale maring setan. Sandal dadak-dadak apa disugi? Oh, anak tembelak dadak lek mau sampean anggere dadi sandale setan wis. Ayo niku. Niki lho setan cara mulane niki kambing dilakoni ning Abah Sepuh wong belajar Taurat, Pak. Sebab menjiwai sekali beliau. Mulane pesen hati-hati. Ayo niku. Kapan mau ning hati-hati nyatane prakteknya nuding latifatul akhwa beli berudayangan yang tenggorokan sih kok begini. Usah. Bah. Niki nuwun sewu beli niat mirang tapi nuduna yen kula panjenengan bener jare Qur'ane innal insana dhaifa. Mulane ajaran anak barang sing kok bulan tangkap. Ayo sebab ilmu ning roh karo ilmu ning syariat. Ilmu ning syariat siapapun bisa baca. Ya ilmu ning roh boten saged ditulis. Ayo niku saiki ditulis bisane kurbane wow. Wa idza tuliyat alaihim ayat zadatum. Anane mung kaya niku tambah, tapi prakteknya angel. Enda pada ngandel yang carane kaya bisa metodenya, mimiknya. Tapi jerone iman apa ora? Lah contoh Abdullah bin Ubay hal ini terjadi pada waktu Rasul masih sugeng, masih jumeneng. Wah, angger wong wis memahami ilmu tarekat ya Allah wis iya ya. Cermin yang paling tajam itu dalam hal masalah agama itu yang disebut orangnya itu muksin. Sebab di tingkat tauhid ya, ka'annaka tarau di bidang ibadahnya sudah mampu menjiwai. Nah, niku mulai nenek kula panjenengan mulai sekarang boten mriki pengetahuan wal aqdu an syekhin ya. Arifin billah niki dimaknane aja mung syariat itu. Yang bisa makrifat apa sih mas sampai jadi organisasi makrifat yang tahu maca kaos namburi makrifat sampai tahu maca beliau nawang kaosan durine tulisannya makrifat organisasi makrifat untuk aliran apa yang beli ngerti niku jadi wong makrifat niku rohnya wasilahe dudu tulisane dudu cangkeme. Ayo niku. Dadi yen kula panjenengan wis bisa ngalap bahasane nang ilmu thariqah, niku kudu rasakna bener. Mulane teng mriki perlu setiap ikhwan harus mampu merasakan. Teknisnya ora sulit sebab orang nganggo ilmune gampang. Gurune anak bener. Ayo, tur gurune arifum billah. Alim arifat tegese tujuh latifat kenal. Ayo niku. Mulane kudune paham. Jadi yen wis bisa menguasai wong arif untuk apa? Orang yang belajar mencari syekhun sahih untuk membenarkan dirinya. Mulane kita bersyukur ditemokna karo guru sing ngerti. Kita alhamdulillah. Nah, sehingga nek kula bersyukur ngoreksi amalia dzikir niku sejauh mana klasifikasinya di dalam amalia kita. Mulane wong dzikir maring Gusti Allah wilayah sing pitu wernane niku tingkatan oleh ilmu dzikir niku enten sangat tingkatane ya nomor 1 wong sing dzikir wong sing muqtadi ya niki muqtadi nomor 2 ya wong sing sebut murid. Nah, nomor 3 ya.
Ya. Wajar. Nomor papan ya al-badi. Ya. Nomor 5 tingkatan zikir wong sing dipun sebat al-warid duwe karep. Lah, yen wong wis bisa ngrasakno atau rekod zikire niku duwe karepe ning Allahumma maring anta maksud. Yen duwe karep tujuane si loro ya mana. Wah, iki zikire. Sebabnya wong wis zikire ana dalam hatinya al-badi, ciri-cirine niku sesuatu yang dalam nabi pun sempat buktikan. Lah saiki kula panjenengan koreksi kelas pira ningali saking tambe. Wis muncul dari hati yang suci, wis tahu dirasakna dereng. Mumpun apa dereng? Mumpun. Alhamdulillah. Lah nyopang contone, sampai anggar wis kaya kowe wis bisa nglakoni beli kowe muncul dari yang baik. Anggar wis kaya kowe sampean denya sampai alhamdulillah wis bisa alhamdulillah. Jarane guru maju kok. Kasih jaga. Niku mongko muncul niku boten sebab orang masuk akal, mongko kaya niku dhewe. Kaya niku. Dadi kaya kowe diladeni, mulai bareng, mongko jawabe bisa jawab kaya niku. Nah, yen wis al-walid karepe wong zikir niku hanya Allah berarti tidak punya cabang-cabang. Nah ini lah. Lah saiki sampean nyawang karo sembahyang ora enak sih ya. Bermensi yang maratone yang sembahyang dari sampean ke zikire wali dewi sina dulu. Dadi nek sampean wali dulu primen. Jadi kalau tak tuntut terus bisa nek wali dulu benar. Wali dewi. Sebab mana kok marah? Wali itu wong sing berkarep. Semuanya sadar apa tidak sadar, itu orang walinya sadar atau tidak kembali kepada paling di sisi sampai korbannya. Ayo yang kamu sampai paling dikira kepada pol terminal ego Israel kuncinya wes partai yang dibeli. Wes sampai netok ya, ini yang diperintah Gusti Allah sampai saya kira pangkat lurut. Lah anggar saya sampai ngelawan karo Israel wani. Wah, malaikat Israel pe hormat ada apa? Sebab Israel juga mati juga portola mati terakhir. Koyo itu. Lah, yen wis duwe karepe dikir genah wujude oleh wirid niku sing al-warid niku wau zawaid. Nah, wong mau zawaid niku nomor 7 niku wong fawaid wong sing wali zawaid tambah dikira apa imane munggah terus sakwise munggah terus dia itu hanya pedulinya dengan Allah. Contoh wong sing wis tekan fawaid. Nah, muridnya Hasan Basri. Ya, niku ceritane Hasan Basri ruhnya ada sinyal. Orang kan muridnya lagi berwudu nakali. Ruhnya berjumpa ada jalan, oke jalan yang muridnya nyok si pulang. Namun capek karena persiapan apa-apa digala kangiringan jalan. Jalannya dicancang kangge pitan begitu mandek asal berarti kaya jalan muridnya detene sing akhirnya kasih kali mudur baju wudu macam-macam pan sembahyang zuhur ngelingna asal Basri bisanya kayak barang nasi gawat ribudo
Singgal wasinten. Ya umpama lha wong Gusti Allah niki jare panjenengan angger ngaji. Apa bae pasrah kali Gusti Allah. Ya sing jaga kula niku anane panapa ngantuk, nyukute dagang kula ngantuk pripun. Tapi yen kula pasrah karo jaga sing ora turu, ora ngantuk, ora butuh duit, ora butuh panganan, cukup. Ya Allah bisa kaya bulan ini yang kaya ini lagi belajar. Ya letaknya dilatih sampai bukan mereka nih Gusti Allah. Lagi akan wong tambah bahwa ini dalam tauhid tambah. Sehingga nanti imannya tambah pasrah loyal mboten enten cabang-cabang. Ya intinya orang anak. Lagi murid Hasan Basri ketika sudah makom gawain, mboten enten ikhtiar, langsung dia ke bawah. Wis, paham ya? Jadi sampai kedudukan itu nanti esi makom lulu duit apa orang oleh motor kan dilarang lulu duit kalau sampai nana bodi tapi lulu kayu ini ngasih kan saya amat haji waliullah sanad silsilah mursyid dia itu mencari orang isi dia itu kalau kan dari ustaz sakit kayak nyapu dalam atas isi mau masih tersinggung mana krimen kayak wong kula ya jadi kok jadi yang kalau panjenengan wis tingkat si nomor 7 bahwa itu bikin mujizat terus Rabi'ah dididik dari Hasan Basri ketika beliau ngecek muridnya nyoba nurut pesantren apa orang cerita deh yang bagian itu nyabrang nih kali lah muridnya Rabi'ah ada yang muda Rabi'ah kalau gini bayang muridnya betul perlu saya kalau betul kepengen kayak itu anggar kula pengen kaya niku jadi dipuji sejauh mana dia ilahi ne jebule Rabi'ah wis nyambung yang ora perlu digaya pamer kaya ayo yen padha ben kaya mereka ora usah nangkono nyok tak dadi manuk bagus iso dhuwur dhewe nang dhuwur bayu ta sik karo manuk niku cerita jawabe karo gurune oh ya nikah wae lah itu Rabi'ah ketika semacam itu diberitahu. Nah, sampai dia itu disebut wong sing asyari. Nih, yang wis tingkat asyari apapun menyaksikan sesuatu daripada labete wong pikir apa wujude kolor. Ini ya, terus asroril, wa'imya, terus wajahadu, anwa, jadi kabeh orang wong sing dikir diwerui perkara-perkara goib, si wujudnya goib itu lugune bisa dipun kerjakan dari siapapun asal sudah sampai makom tingkat pikirnya ke tingkat ini kayak sahabat Ali ketemu karo wong adol lagi wong adol malaikat itu goib tidak punya fisik orang tidak mempunyai jasad seperti kita jismun tapi jasadnya halus jadi susah dilihat ayat itu sehingga ketika orang yang mampu melihat orang yang di atasnya malaikat Rasul baru pada Jibril mau sinutun orang ngerti oh ya itu sebab cahaya yang diberikan Allah ning malaikat si bisa gawe gadeng kaya kowe kumpulan karo kanjeng Nabi bulane nak gawe anta syamsun anta badrun anta nurul faunur seluruh cahaya yang ada di alam ini Rasul di atasnya dan Israelnya padang kanan kalau padang kanjeng Faunur. Jadi yang itu. Jadi nek kanjeng Nabi cahaya itu madang mana meteng mari. Angger padang kanjeng Nabi nure awan iki kalah karo nure kanjeng Nabi. Bapak Ibu
pengertiannya. Jadi sifatnya fauqulur. Anta samsun, anta badrun, anta fauqul nuri. Jadi digambarkan kayak srengenge, kayak bulan. Gak bisa dhuwure. Semua cahaya alam itu kalah dengan cahaya Rasul. Wah. Jadi yang padangan kanjeng Nabi tembus. Yang padangan alam orang tembus padang. Jadi yang mau nikah apa orang bisa. Saya ini srengenge anak-anak. Nang jroning gedung orang bisa mancing. Tapi cahayanya Nabi Rasul tembus. Mulanya mampu menembus hijab. Pekok kaya kue. Nah, yang penjaringan dikira wis kaya iku wau diwe asyahid. Menyaksikan sesuatu yang gaib wujudana. Ya niku. Lah kaya wis kaya oh ya apa berarti iya apa ya wujud. Oh ya niku. Nanti yang terakhir yang ke-9 ya wujudnya wong mau di dalam zikir ya asal masyhud ya jadi wong sing makom di tingkat yang ke-9 ya disebut al-masyhud. Niki menyaksikan sesuatu. Jadi nek kula benahaken ontak malaikat Jibril nuntun ontak niki al-masyhud perkara oke tapi sing diwujudna katon. Nah, sebab itulah kehendak rodae Allah. La asyahid wonge diweruhna niki sebab keyakinan tambah nanti dia sebagai asyhad orang yang menyaksikan. Yang disaksikan lan al-masyhud perkara wong sing menyaksikan barang yang gaib keagungane Allah tambah yakin nang wong sing dikiring kanjeng kaya niku. Ya mulane kula panjenengan ketika melakukan amaliyah zikir wau supaya benar-benar nang mriki ditulis garis bawahi ya napa wujude wau yaitu wal akhdhu an syai'in arifin billah. Niku pun sebab amrun daruri perkara sing prinsip pokok at-tasawuf ing dalam tasawuf likasbil yakin kowe untuk mencapai iman maratib susunan klasifikasi ning tingkatan niki lah dadosaken wujud ke makom hakikat. Sebab tingkat iman kowe anak imane wong syariat, imane wong tarekat, imane wong makrifat, imane wong hakikat. Oh ya niku. Lah begitu juga di bidang masalah kula panjenengan ibadah niki kaya niku. Lah mulane paling tidak pengaruh maring zikir itu sudah makom tingkat imane anak sehingga apapun pertimbangannya pakai iman. Kira-kira yang tak kaya dia lakoni oleh Allah ridhonya apa ora ya. Itulah yang untuk menjadi evaluasi milang-milang. Ayo niku sebab nanti perkara sing kula panjenengan lakoni niki janjine Quran yen kepengin dadi wong sing entuk kebegjanan diridhoni Allah wis siji tok. Ayo iman primen ditalkin mulane wal akhdhu ngalap. Sebab menurut kanjeng saya ngendikane talabul hayatul qalb niku fal wajibu 'alal insan. Golek uripe maring mati niku uripe ati maksudnya. Niku wajib setiap manusia. Mulane cara ulama tauhid niku pertama yang diwajibkan awal wajibin 'alal insani ma'rifatun ilahi bi istiqoni. Niki pertama yang diwajibkan tauhidnya dulu, mulai diusahakan. Nanti berkembang unsur iman yang dimiliki oleh seseorang menjadikan makom tingkatan iman. Nah, mulai kok imane maupun ibadah tekat sepira. Nah, engko harus kaya niku kelase ya kaya wae. Lah yen wong wis tekan maring asyahid sawise wong mau oleh al-fawaid dari Allah faedah orang usah kulupangan ngapain orang faedah itu apapun bonus dari Allah setiap saat sama aja keder
Ke orang yang sudah masuk kepada fawaid tidak pernah berpikir esok sing nglebet ora tahu. Sebab dia tahu persis Allah tidak akan menyengsarakan pada hambanya. Paham ya, orang panggawe sengsara karo kita. Oh ya itu. Jadi yang kita wis yakin kenapa geser-geser? Iya, sebab setan. Mulane malaikat gumun, nyong are nyong orang sing tak alam manusa. Ayo kowe. Ana nafsune bisa ning Gusti Allah kaya nemen ya. Mulane hormat malaikat Jibril mari Kanjeng Nabi, mari siapapun. Hormat kali. Niki sebab apa? Saking getune ya sing aranne manusa ditokoni iblis dole kon goda kuwat keheranan. Barang dipikir oh iya, kari berjuang perang karo setan pol-polan. Dadi jihadul kufar merangi wong kafir secara fisik gampang, bantuannya akeh. Tapi yang jihadul batin roh lawane setan dadi ana spesifik kowe kaya kowe. Mulane kudu ngerti yen orang ngerti wah rumit. Lah mulane banyak orang yang ngerti ilmu tapi zaman Kanjeng Nabi terjebak niki. Lah niki melanda zaman sakniki niki. Ya, sehingga orang terjebak niki. Mulane perlu para dai-dai thariqah pemahaman supaya jangan tersesat yang dikhawatirkan oleh Nabi Sulaiman, yang dikhawatirkan para sahabat angger panjenengan pun sedo pripun ya Rasulullah. Kuatir. Ya niki kula wonten panjenengan. Lain panjenengan pun sedo pripun? Oh anak. Niku tegas. Siapa itu orang yang jadi wakilnya Rasul? Lah, terlikit keterusakan niku. Dadi likas bil yakin. Maksudnya usaha golek jalisu jago talqin maksudnya dengan iki. Ahlul yakin mari wong sing ahli yakin. Ki kok jagongan. Jalisu al-yakin niku wong sing ahli yakin wa kullu bai'atin hasalat ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi sing jenenge jagongan ngalap talqin maring wong sing diidini bai'at iku merupakan ngasilaken perkara sing prinsip bagi orang setelah Rasul meninggal dunia lini beliau yang diserai mandat. Ayo niku. Sing silsilah mandat niku wakile Nabi sakwise enten izin dari sebelumnya. Mulane teng mriki dipun sebat ahlul yakin. Siapa itu? Wa kullu bai'atin hasalat ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakwise Kanjeng Nabi ana wong sing ditunjuk dening Kanjeng Nabi yaiku wong sing mengisore sanade silsilah pun sebat silsilah thariqatun Nabi yaiku thariqah muktabar sing silsilah tekan Kanjeng Nabi. Lah niki pun sebab wong mau dadi wakil bai'at oleh bai'at hasalat ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tajdidu go nganyar-nganyari sakwise Kanjeng Nabi niku li bai'ati Imam sallallahu alaihi wasallam. Nganyar-nganyari sakwise Kanjeng Nabi sedo diterusaken karo para mursyid. Maksudnya kaya niku. Siapa itu? Mereka wal arifum billah. Lagi wong sing kaya niki makome wong sing ahli arifum billah. Mulane yen enten wong sing ahli arif pitung latifah wis ditalkin tarekat ismu dzate. Wong meneh ditalkin siji tok latifatul qalb. Artinya tok satu latifah dia sebagai wakil. Istilah nang guru liya nipun namanya khalifah. Sumpah gompo. Nggak takkan pribadi Ustaz Kiai. Lah wong nyombe kaya piye lagi bingung. Ayo wis jeblogan bareng. Tidak mau solusinya di dalam ilmiah Quran maupun hadis sebab roh yang tujuh dia belum melampaui. Mau tak pada bau nyombe lagi bingung. Bojone balik. Wah, sekitar. Wah, susah. Niku. Dadi yen wis kaya niku kudu dua unsur sing penting nang ilmu thariqah. Dia wong sing usung apa? Sebab mereka ingin mencari kebenaran di dalam akidah.
Mulane wau dadi sebab oleh ngendikane Kanjeng Nabi iku merupakan tamrike pun sebab wal arifu billah. Wong-wong ahli ma'rifat mursyid iku merupakan nu'abun. Nah, nu'abun ke zaman naib. Ya, sekretaris, ya, orang yang mewakili, jadi wakil. Ya. Yaitu anhu sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ta'limin nasi ngulang pira-pira manusia ada buddini tata krama etika ning agama adzahirati wal batin, zahir maupun batin, syariat maupun hakikat. Lah niki wong sing kepilih dening Kanjeng Nabi sebab mereka dibenarkan oleh agama setelah mereka dalam oleh mengerti tentang makrifat mari Allah wilayah rosing pitu, dia sudah mampu untuk mendeteksi dirinya, mampu mendeteksi. Ya, apa maneh wong iya wong ngaku rasa sarane iku anak siji muride Syekh Habib Al-Ajami niku pidato ceramah. Lah kowe ana wong ahli ilmu. Lah terus barang rampung nyalami, ya Allah matur nuwun Syekh, kula niki jebule nembe nyambung. Kula niki muride kathah, tapi barang menika ana pengajene panjenengan, kula sadar. Dia sadar semacam itu berpuluh-puluh tahun dia itu. Ya alim murid Syekh Habib Al-Ajami. Mulane penjenengane ketika menyadari paham tentang ilmu niki niku Masya Allah dia bersyukur sebab boten sembarang orang ketika dibukakan pintunya. Nah, sehingga menurut Syekh Abdurrahman As-Sulami ngendikane perkara sing kaya niku mau boten sembarang orang. Jadi wong talqin zikir senajan ngerti dalile Qur'ane yang ngerti tapi lah wis nyombe pinter kaya setan niku bisa kaya niku, mulane hati-hati. Lah di dalam hal tingkah perbuatan kula panjenengan sedaya niki mendeteksi dirinya mampu. Sebab enten perintah hasibu qabla an tuhasabu. Kon milang-milang bener orane dalam uripe oleh taat marang Allah lan bener nglakoni perintah. Ngakulan imane kowe kon bisa ngerti ngawon. Bisa sadar. Aja nyombo kowe tau urusane Gusti Allah lho. Angger kaya Kanjeng Nabi ora oleh wahyu memperingatkan kepada Abdullah bin Ubay yang jenone imane langka. Tidak rahasia dibongkar, ilmu iman Islam diberikan Allah kepada Rasulnya. Jadi ngerti. Lah kok sateruse Kanjeng Nabi ora anak maning wong sing oleh kaya kowe. Niku ngoten. Lah menurut Imam Ghazali, lah ki wong-wong sawise Nabi toleko dikei ilmu kaya niku namanya basatun min nuri nubuwat, kecepretan keluberan saka nure Kanjeng Nabi mari wong mau dadi sumber setrume Rasul kaya niku. Lah terus dibagi pirang-pirang teng mriki pun sebat wau arifu billah nu'abun anhu sallallahu alaihi wasallam, nu'ab wakil sebab Rasulullah tahu ayat niku sampai zaman kemanapun ngerti lah, sampai zaman akhir ila akhir dahri niku karepe ngoten. Nah mulane cara teng mriki petunjuk ing dalem oleh kula panjenengan belajar zikir ke tingkat makom beberapa menjadi sababe sing teng Quran pun janjikaken apa qad aflaha man zakah. Tingkat seperti kita menurut dawuh Allah, teman-teman pan entuk kebegjan wong sing gelem usaha bersihkan atine saking kemusyrikan, penyakit hati sing enten sangat. Dengan cara zikir, dia akan hilang hingga fa ila jadda sahibu fi sulukihi wa hamma fi dzikri bi dzulmatul ghaflati wal ma'asi syai'an fa syai'a. Mengko ilang sing narik penyakit ing ati Allah. Perkara sing apa bae dadi rusake iman niku Allah sing narik wis ilang. Wal ma'asi syai'an fa syai'a. Perkara sing dadi maksiat ing ati niku Allah sing pan narik. Jabut. Dadi nur sing pan digone nang wong mau imane sebab menghalangi ing dalam petengeng noreng iman dijabut sehingga mencoronge tambah. Lah sing kaya niku fa hadhihi hayatun abadiyah.
Lah niki hayat urip abadi niki. Proses sekarang sampai nanti balik ke Allah, hidup terus. Mulane nang alam barzah ya nyala. Mulane mboten erang anggaran wong maji dipendhong bengi nang wong rusilar. Niki cahayane wahid kaya niku tembus kepada yang nang luang landap. Cahayane mayit mau metu cahayane. Riwayatnya apa? Nomor kaya niku. Ana maning bledek rohnya keluar cahaya ana maning. Wah, sebab kekuatan itu Allah akan mengikuti bukti-bukti real sing dienggo saksekna wong bangsane setan men telu. Lek kon orang ngandel kok takut dona. Wonge mati tapi siure, kok takut dona. Ayo niku. Ya, kowe tak nyombe bisa mulane anak. Kuntilanak, kowe kuntilanak, kowe anak yang setan. Ayo kowe. Setan mbek jawab ya kowe tak nyombe bisa. Ya, pocong bisa. Iya, tapi kan kon rusak ora bisa salah wase. Pocong ora bakal. Sebab wong ana liwat yang mlayu. Lha ki nang ndung bisa Allah kabeh wis setan dimuncul. Ki setan sing muncul apa ora sih? Ya wis lha wis ora pada seneng sih. Mulane setane muncul kabeh. Lah gua nang during bumi penghuninya itu sudah tidak betah setan lah kowe. Sama kira-kira setan sajagat sing apane urung tau sumeng, pamaning mati sumeng umet bebli tau. Lah ki waras terus. Tole wong sing mengupeng sing batire Nabi Adam iblis ya. Tole medun sampai tepane wong setan kowe kira-kira niki komandane terakhir niku Dajjal niku. Wah, tapi engko wong sing ana muwahhid enak tenan. Siapapun pengenal tanda pengenalnya iblis siapa nang surga mau apa-apa lah tidak pernah dia apa. Jadi semuanya makhluk netepi kullu nafsin halikun. Rusak. Makhluk apapun semuanya akan halik. Binasa. Niku jadi punya tekad illa wajah kecuali Allah. Jadi sing dimiliki dening wong-wong ahli hakikat tekan semono. Mulane ketika Kanjeng saya terjadi proses ana wong mati bledik malaikat Israil nang kitab Jawahirul Ma'ani niku mudag bareng kecandak rudu wae bingung. Niku roh. Ayo niku roh. Yen Kanjeng Nabi sing karo jasate munggah mung Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj lha jasate Mas. Iya. Nah niku antara lain milo di dalam pengertian golongan belajar zikir makin meningkat. Aja disepelekna sebab Al-Qur'an ngendikane Allah Ta'ala qad aflaha man zakkaha wong sing lagi berjuang dikira men bisa ningkat kowe janjine Allah ki wong pandiwen kebegjan. Ayo niku alladzina yujahiduna fina lanahdiyannahum subulana. Di barang atas siapapun orangnya wong-wong sing pada temen ngambai dalan maring Allah, kowe Allah panulungi dadi ora usah kuwatir. Yen koyo ngangger riado primen, wah, kowe sing kaya kowe perasaan sampean bisa ngeraksa. Semuanya Allah. Aja nganggap diri kita kuasa segala-galanya. Kaya niku. Lah mulane angger sampean pas riado dikira wis ningkat, aja kaget teman-teman Pak, sampean mesti balik ya. Padahal sampean lagi wirid. Lo bisa kayak kowe. Malah kana karo sing wadon sering pimen sampe. Niku. Sebab rohnya itu begitu aktivitasnya dengan Allah sibuk dia. Jadi tidak pernah tidur. Tapi fisik boleh tidur, tapi rohnya sibuk pada Allah. Mulane jam berapa ya? Hasan Basri itu sudah semacam itu. Rohnya itu aktivitasnya 24 jam. Jadi muridé ya lagi banyak wudu nang kali bae dilanglang wis kaya ngene. Oh iya niku. Guru nek Kanjeng Syekh niku Syekh Ahmad Ad-Dabbas ketika muridnya beliau akan menghindar dari fitnah bisa metu.
Boleh sampai hati-hati. Sing kaya niku memang diberikan dipensebat menurut Imam Ghazali mubasatun min nurin nubuah, kecepretan. Ayah kanjeng saya kecepretan mukjizate Nabi Isa bisa nguripna wong mati. Niku sing jenenge nguripna wong mati kan mukjizate Nabi Isa. Oh ya niku. Nah, mila monggo apapun psikolog panjenengan sakwise nampi baiat utawi talqin belajar zikir aja nganti anak unsur males terus mau. Satu, demo-demo sing diperangi niku setan. Bentuknya niku carane teng tambe wau, berhati-hati. Niku cekeli mau omongan niku. Ya niki nyuwun hati-hati untuk mencapai kebahagiaan wis titik. Oleh kebahagiaan ridho. Anak bahagia madul hawa, tapi Gusti Allah ora ridone, malah badane dunyane ngabot-aboti siksa. Oh ya niku. Mugi-mugi Allah barikin ayamin. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken mangke ahad manis nggih, manakib teng Allah.